Prawadyabala Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triana sri kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa ladyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng wiswanipun Prawadyabala Traju Trisna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancanyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara Traju Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Traju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Pranak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluruh tembe mburine nggih lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra klungganing dina samengko iki Yayi Gatotkaca nandhang raga tegese nandhang lara wah menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa ingkangipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca sampun ngantos pitados nggih malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha menapa inggih Gatotkaca menika nandhang ruga menapa mboten napa menika namung samudana ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani mula kang saka kuwi Paman Pancanyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati
ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong ranggeten bandanen tangane krincungan sikile mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgodani non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun Prawadya Balatraju Trisna benjang menapa paman ora ketang sambung Balatra lintang tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun aja dikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayah Prawadya Balatraju Trisna Pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Gong wer kok ditakoni kok malah meneng wae ora aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura wong ora kuwi jajak-jajak ta Tru jajak-jajak piye maksude jajak-jajak iki kekuatane Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekan ning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang iki kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah kok piye? Masa sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Trisna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara.
mati neng negara Ndarawati. Takokke mesti Pedro, Bagong Ledi. Bagong pejah Ndara Ledi Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Pedro kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Nek arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, mlabuhi Ndarawerku Jara perang karo Ndara Stija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndarawerku Jara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasaku ki ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali yo tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Wajut Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe ya. Ah iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng ngarep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomongnya mung paitan abab ya. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe. Mau ora wis ngendikake nek Ndara Garukaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ha to? Heeh. Monggo Ndara Garukaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garukaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok, tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar ta andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati iki ora iso urip meneh, Gong. Kowe sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngayal kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya gotong royong ya manut. Bapak keperanggul munggu ngayuto kebapak bawatnya bentar kebabaknya munggu ngalogo sapa iki Tru? Ketakoni sajake prajurit Ratu Tresna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajahipun piyayi ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stija Boma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya aku ya abdining Stija Boma Narakasura.
Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya nduk ceplokan. Takon karo kula. Iya, Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati nggih. Senopati Satria Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh kok. Men rada gleleng. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutusi Nun Prabu Setija Bumana Lokasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinun Prabu Setija Bumana Lokasura. Bagong lan kowe Petruk. Jajang kuntaplir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngondarandir. Nek medenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyarawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep maksa karo aku? Ya, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani haraku. Lho, wani haraku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ya? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani haraku. Sing tak wedeni awakmu. Lena pangelok tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Kowe ngerti aku asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Biar medeni piye ora ngerti Semar itu. Ha wis rasa diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus. Thank you.
mewah ucape tumbak jebol jajang iki urung-urung kok wis nggawa warit ndak rampung-rampung ora tak bacoki mbok siji ora ana rampunge lho kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Seke berdasar para nyata sapa kae mau jenenge Prawara Kendra sune rasa ngel-ngel jenenge ya ling-eling rekoso ya yo ayo kowe arep ngopo ayo kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati dah baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke angelen dudut wis senengane kemempengen ning goblok menang menang lho wis senengane dadak ngerkasake sedulur kok kowe ora
Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara ngono wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Orang jenenge wae aret. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ha iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Ya. Kowe nek ndak dokekmu iki angel ya, Tru. Ha iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ha iya. Mung sithik kok iso angel ya. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora kowe. Biar ora apa-apa. Biar. Piye kok? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Ora apa. Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Pantone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mula nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabul lho, Tru. Ha iya. Lagi omong dicocok glantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, Kak. Ngopo kae? Ngopo iki, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masuk yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenane, Tru. Ha iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Agene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Ya cedak yo. Oh, nek dicedak ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenane, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro dheke. Udus. Oh, wangi lho. Woi. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget, Bang. Sapa wi? Ayo ana kawan. Kowe gelem manut karo Adyabala Tradutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe.
Oh, ladala piro. Wen ora jam-jaman. Jaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjang kamu. Mangkiriin, rasah mangkiriin. Kula tak rembug perkara iki, ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kong. Mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petro ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune Tru nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko nek aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Kok ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Mulai Ndara Werkudara takon Petro, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni kula seksine Ndara, ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ile kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Noleh ta? Biar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Iki mesti engko Bagong, Petro. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Lolo ning negara cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi lolo ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok lida perang. Nggih. Tata-tata lho. Petro. Nun. Melayu kowe. Nun. Melayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Melayu apa? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna methuke kula Petro Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to. Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono Mas kuwi. Sing jingik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minajingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggo prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara arep dibontok karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe geger negara Ndarawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lungase kok ya, Tru. Nek diloloi lenggala, dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit Raju melu aku ora nrimake. Oh nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya, ha niki wonge. Ya Griwa. Krungu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petro? Aku salah apa? Aku
kan balamu aku arep diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iya li banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane ngarep mateni aku nek jare ngono kuwi. Wong ra sida kok. Ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapanmu kapan? Takoni cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Yayak Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane Yayak Griwa karepe dhewe. Ayo kok, minggir. Yo. Oh. Buta Tradutrisno iki. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe ngaku basa tata krama karo aku. Aku kadange Toyai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora nggo tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kuwi Panakawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ramuke perkara, Stijo aja ngetyake para Wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Wan nek karo Petruk karo Bagong. Iya. Wis cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatutkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo Panakawan. Tok kon ngaku yen Gatutkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar purnyato. Ayo minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Tradutrisno. Ratu Gusti Mujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Tradutrisno ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning arep aku. Aja kok jamal Pratita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirep. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tatara para wajah kandhane ayo. Hei. Najan kowe gedhe dhuwur. Manah sastra jendramu. Wateng naji kowe kali banyo. Santong arep sekali buri. Ora lakon mati kene Baladewa derajat to. Baladewa. Manus wae jajaran netangi marang kawaning bandol Watrajaya. Iki Narendra Mandura lugu karepe dhewe. Ayo kene, prajurit jantung nang pangkune. Ora bakal tak tinggal jenengane atiku. Wah, ute-ute macan turu bebeda sing obara. Ayo. Rumasane ora. Sapa iki? Iki bandol apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune sinuwun Prabu Mandura gilani tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora domben ngene iki nek sura barambung. Monggo. Kurang ngapusi lho. Kurang ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mah mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula weruh. Omong kok iso karo perang. Dublak tungkak cangkemmu terus. Truk. Seksane ya, Truk. Karo ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jigus kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Tradutrisno mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara.
Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandura Kasura. Yen to Haknyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati ngene ngupaya menyang Haknyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Haknyanawati ketemu Nyai Prabu Ndrawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kira niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya tra ya. Yo. Nah ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Cetha piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jliteng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya tra ya. Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Yo sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi lah wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih Sinuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya tra ya. Lah yo ayo. Kuwi mung ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso ya ta? Heeh. Mun nganti iki Bandul Patrajaya iki nesu. Bandul Patrajaya. Iki iki mau nonton anjir kok nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang Sinuwun. Yo sing ati-ati. Nggih, medani iki nang medani kok nggih. Yo pinahe metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakarmu, aku manut. Penae metu ndi? Sakarmu. Nek kira mlebu adoh pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono mung takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Tru ayo. Ayo. Yo. Kowe iki nyuwani-nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Yo. Ya wis kono wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Nggih, parang. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Yo kok tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sisan iki. Yo tak kandhake. Ate Udawa. Yo. Raden Sombo. Yo tak kandhake. Nggih. Parang Yo. tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, Bagong. Ora bareng Jliteng. anu kathah wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya dengu. Bojone pareng. Yo. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Yo. Sanes Ndara Baladewa sing Lah sapa? kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Yo. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Yo. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesu ning tipis. Ora kandel sae ya wis ben ora apa-apa.
Kresna, wonten maring dawuh mrene kok Kresna. Inggih, ngestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitran ing asta kaneng asta kang kumitran ing asta neng asta setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Nggih. Lajeng marang paduka Kanjeng Rama menawa dilelanan ingkang putra bidhal dhateng pringgodani aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Si Agnyawati. Nggih. Aku njaluk sumenea ana ing Praja Indrajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Indrajutrisna mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining dados ora ana jamak lemraing nata Ndrawati bakal cidra mubaya nggih ngestaken dawuh. Maitro mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh kula nyuwun pamit yo sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing gandhep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadiane. Nggih. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yai Prabu Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Agnyawati. Iya, aku mesti prapta ning Trajudresna. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Stijo, Gumanura Kasura. Dewa Narpati tuwin ares
Kenare swara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh, Koko Prabu menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun Setija. Ya, banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten? Menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah? Yai. Yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Traju Trisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten Koko Prabu ya. Pun Kakang mbok dawuhi apa? Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul ya. Koko Prabu naturi nututi lampahipun Punakawan. Lho, wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten? Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula Punaknyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Traju Trisna menika namung damel-damel, namung badhe benthik-benthikaken Traju Trisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih, ya. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati. Tilik karo adhiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang ngwiring jengkar paduka. Iya, Yai Prabu Ndrawati.